Wah, gudang lagi, Bos. Karena saat iki agak sing mancing sing akeh sing godang, Bos. Kali ini aku di godang meneh. Lah piye? Arep liya-liya ya ora enek sing mancing, Bos. Ning sing etan kene iki wis komplang. Etan kene iki wis komplang, Bos. Sing mancing wis do lunga kabeh. Tapi sing sebelah kulon kono kae kuwi luar biasa kae. Pokoknya nang daerah etan iki agak komplang wong mancing. Termasuk wingi aku nang Pelembinatur terus nang Gondang Legi ya rono wong mancing, Bos. Mau nang Dremes kuwi sing mancing ya akeh, cuma sing durung akeh sing mancing. Banyu kimplah-kimplah kuwi mlangi. Mlangi iki sing mancing agak wong siji, Bos. Mlangi kuwi. Nek godang kene memang jujur wae akeh, Bos, akeh sing mancing. Selalu akeh sing mancing. Pokoknya nek kowe rene kuwi genah iwak. Ora mungkin to. Wong nek ora akeh iwak kok ora nek wong mancing. Oke. Saiki deloken tak sepilke kono godang kono. Kok godang kono piye to aku ning godang. Kulone gubuk iki lho. Nah iki rak pandanganmu neng kene mburiku ki tan gubuk. Nek masalah wong mancing kuwi manggone jek neng kene kabeh. Sing jelas kiwa tengene Pak RT ku mau lah, Pak RT Godang. Terus nggon jembatan kono kuwi. Jembatan kono kuwi wis full. Pirang dino aku neng kene, Bos. Ya mergo neng dinti enek wong mancing, neng kene iki selalu enek wong mancing. Wong mancing full sing jelas. Oke, sik tak sepilke ngarepe. Lah aku ya, Bos, wasono kae. Kae apa meneh kae mobil putih kae. Mobil putih kae ndak dina mancing kuwi nang kono kuwi. Lah kuwi ngasek teko kidul-kidul kono kuwi wong mancing tok isine. Ki wong mancing tok. Ya pokoke nang kono kuwi, nang nggon jembatan kuwi. Jembatan cilik kuwi genah wong mancing kebak. Engko tak sepilke kok kidul genti, kok kidul dalan to. Kok kidul dalan engko tak sepilke. Terus nek sing kene iki entek, Bos. Sing kene iki entek wong mancing pisan. Lah iki aku penake nang nggon pos masalahe. Nang nggon pos. Dadi karo ndelok posisine wong mancing piye ngono. Lah iki sing lor. Sing lor ki entek sing mancing. Wingi manggone nang kene iki, wingi. Full kene iki wingi. Lah nek sing neng lor kae nggon sanggon jagung-jagung kae ya enek wong mancing, cuma nek zoom itu terlalu jauh. Jadi ra ketok. Nek di wase sekang mripat menteleng kuwi iki nggon jagung-jagung kae enek siji loro sing mancing neng kono kae. Yang jelas ki nek pite kuwi manggone ning ngarepe Pak RT kabeh kono kuwi. Lho. Pite manggone ning kono kabeh. Ya toh? Kuwi wong mancing kabeh, Bos, Bos. Kuwi mancingnya do ning kulon kono kabeh kae. Dadi pite do dititipke ning kono kuwi. Masalahe golek amane. Ya toh. Nek wong ngancuk etan kamu wis akeh jane ning ngancuk nyedaki nek kira-kira kuwi aku dhewe angel nyebuk, aku wegah juga. Ya toh. Lah kuwi lho, mobil putih kira dino mancing nang kono kuwi empuh kae. Etuk terus ya kae. Lah kuwi wong mancing wis kebak terus kuwi. Ya. Ngasek teko kono iki malah mulai enek sing gawe branjang nang kene. Mulai enek sing gawe branjang nang kene iki lho. Nglumpuke do ning kono kuwi. Oh.
Lho banyune iki teko kene iki lho, iki dalan iki. Iki dalan sing tak nggo linggih iki. Iki banyune teko kono kuwi. Lho. Wong mancing nang kene kabeh, intine nang kono kabeh. Gitu. Gak dibulan baleni terus lho. Ya ora mungkin to nek renek iwake kok dibulan baleni. Ya tetep akeh iwake. Wong mancing nang kene tok isine. Makane kok sing iring etan kok do ora ana wong mancing blas. Kae apa nek nang kon klimputan kae nek pira kae. Sing kidul klimput wae nek 3, sing kulon 3. Mau sing kok etanmu to disawang. Kuwi genah nek wong 4. Pira sak klimpute ring kroyong pirang-pirang. Nang kene iki. Oke bosku, sampai di sini dulu ya kali godang kelewor. Sing jelas tiap dino tak sepil raketang sedelok-sedelok. Ya karo ngontrol wong mancing semakin akeh apa orang. Yes pokoknya gini ae. Semoga Anda selalu sehat walafiat dan diberi umur panjang, dilimpahkan rezekinya. Oke. Selamat sampai berjumpa kembali nanti dengan Mitos Channel. Jangan lupa bahagia bersama keluarga. Sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.